Ustazah Mumpuni Hadayati. Kami mohon kepada hadirin untuk tidak bisa bersalaman. Tolong dikasih jalan Jawab uluk salam kula, kula tungaaken mangke panjenengan dugi dalem entuk duit 8 juta. Kula kersane langkung semangat, kula bali sepindah malih uluk salam kula nggih punggih. Nggih punggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi afani mimma talaka bihi wa faddalani ala kasirin mimman khaliqa tafdila. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala'i wal waba' khasatan qaryah Sirnabaya Gunung Jati khasatan balada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sing tepuk tangan utange lunas kabeh. Sing ngene banter batu utange akeh. Muka-muka dipari rezeki sing barokah. Rezekine turah. Saya onten corona napa mboten? Mboten. Niki nembe ana jamaah ngeyel iki nembe ana. Niki ngati-ati nggone ngucap lagi di syuting pirang-pirang kamera. Nek sampe niki rekamane dilebetaken media sosial, dilebetaken YouTube, jenengan sing ora percaya mumpuni sing diciduk. Dados corona niku jane nggih wonten. Cuma corona niku nyerange milih. Nyerange mil? Nyerange mil? Sing dipilih dudu sing semok. Dudu sing denok. Kol-kolah. Dudu sing montok. Ini pakai kol-kolah kubro. Iya. Sing dipilih pertama usia lansia 70 tahun ke atas. Niki wonten mbah-mbah nderek ngaji. Akeh. Arasa cilik ngati walaupun sepuh umure tapi tetep sehat badane. Allahumma. Sing nom-nom rasa pada kegeeran. Tidak menutup kemungkinan bocah enom pun saged keserang virus corona kalau keadaan badane radi kirang sehat, apalagi punya riwayat penyakit, penyakit jantung, stroke, paru-paru, asma, diabetes. Maka jenengan rawuhten mriki kula ngucapaken matur nuwun anda pakai masker. Jane makene iki maskere mboten badhe kula buka. Tapi jane kula nek nganggo masker seneng, soalnya nek nganggo masker kuwi katon ayu nemen. Ditoto bisa karo nyengir. Soalnya gak dibuka maskernya asli keton merongos. Dan jenengan pakai masker berarti anda menjaga saya menjaga jenengan. Karena apa? Walaupun mriki zona hijau, kan lebih becik kita sami waspada, betul? Kula dugi mriki nggih pun rapid test rumiyin Pak Camat, Pak Lurah. Supir saya, asisten saya pribadi pun di rapid test. Alhamdulillah hasilnya negatif corona. Berarti saya dugi mriki insya Allah aman. Karena kula mireng kabar namanya virus corona itu bisa nyerang saking maaf muncrate idoh. Lah arane kiai mubalik mubalighah diundang ceramah kan ditenteni muncrat-muncrate. Ya kan? Nggih to? Dados kula muncrat-muncrat mriki insyaallah aman. Soalnya kula dinyatakan negatif corona. Pramila matur sembah suwun jenengan tindak rawuh wonten mriki ikhtiar kita. Moga-moga semangat pengajian, semangat sholawat, corona dan minggat. Amin Allahumma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatihi.
Nabi wasallim monggo Allahumma sholli ala jenengan gerah panas bentar napa? Panas. Enggak, kalau enggak heran kiai panas-panas kok anak pinguin teng mriki niku kan luar biasa. Tanda makmure desa Sirnaba. Dan desa Sirnabaya niki luar biasa. Sinoson jenengan menikot jumeneng ngadek ora keduman panggenan, malah anak sing lenggah praktis, bokong yang lemprak sikile atis. Ikhlas gebungge, ikhlas gebungge. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Nekon ngitung-ngitung nikmate Allah nggih mboten mungkin saged. Mula sederenge corona datang ke Indonesia, saya pernah ngucap begini. Ya Allah, alhamdulillah kulon dinten-dinten ngaji sedina ping telu terus ya Allah. Ning kula kepingin ngesuk ora ketang sedina rong dina prain disit istirahat ngaso kepingin kumpul karo keluarga. Kula ngucap ngaten kiai. Ternyata dongane kula langsung dikabul Allah. Ndak lama kemudian corona datang ke Indonesia, kula nggone prain mboten sedina rong dina 4 bulan guys. Iya guys. 4 bulan lockdown ya Allah, langkah pemasukan. Ini masuk. Mending lurai bengkok-bengkok sawah lumayan. Sama PNS guru tiap bulan tetap gajian. Bupati juga duwe tunjangan-tunjangan, tapi kan rakyatnya sing ketunjang-tunjang. Ngateni kungge tetap ngucap syukur alhamdulillah. Mula ternyata corona niku ngajak zikir, ngajak mikir, tapi ada di ngajak nyengir. Maret niku kula sampun mboten ngaos sama sekali karena lockdown. Akhirnya kula tenggriya karena mireng kabar jare panarepanah tahun krisis moneter malih kaya tahun 80. Akhirnya kula nang omah nandur lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat. Suara petandur ki buaya darat. Bareng Maret kula nandur lombok, ya Allah sakniki sampun panen. Ternyata panen sakniki lombok sekilo mung 4.000. Niki lomboke niki. Tetep nggih ngucap syukur alhamdulillah. Mula bareng punyu normal niki wingi kula rapid test teng rumah sakit umum Banyumas, kathah nemen sing badhe rapid test karena kepingin merantau teng Jakarta. Kaleres kula kali ibu-ibu sing badhe tindak teng Jakarta, kita rapid test diambil sampel darahnya, nunggu hasil saking laboratorium.
Lajeng kita ditanyai macam-macam kali Pak Dokter. Pak Dokter tanya sama saya, mumpuni punya riwayat penyakit apa? Saya jawab, alhamdulillah Dok, saya jomblo langka penyakite. Sebelah itu ditanggapi, kalau ibu punya riwayat penyakit apa? Wah, saya punya riwayat diabetes Dok. Wong diabet musim corona kayak gini bahaya pora Dok. Gini boten pusing, penting jaga panganan. Lah aku sekalian takon Dok, wong diabetes ulih mangan donat apora? Pak Dokter jawab, wong diabetes ulih mangan donat, sing penting tengah tok kayak tengah kosong. Balik ke rumah sakit nyong karo mikir. Iya. Corona niki ngajak zikir, ngajak mikir, yo ngajak nyengir. Ning tengah krisis kados niki, di tengah pandemi ngeten, kok pemuda kita tetep semangat ngajak masyarakat jaga kesehatan, ning ora kelalen gone dados makhluk sosial. Tetep aweh santunan anak yatim piatu, walaupun niki tenggene penghujung bulan Muharram. Tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita sih luar biasa. Anak jamur dicampur kelapa, mangan jamur apa pepaya. Warga makmur warga nesapa, warga makmur warga sir. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salamullah Bismillahirrahmanirrahim. Ana sukun warnane apa, nandur sukun apa sir kaya. Warga rukun wargane sapa, warga rukun warga sirna. Kalau diparingi suatu kehormatan kali dongane para kiai niki diparingi kalung kembang melati, matur sembah suwun sangat. Lemakin niki mboten krasa jebule niki men kembang melati ne mboten layu niku dicemplung akes nggih Bu. Niki ngesuk kenang go tenger Bu. Oh iya, aku pernah ngaji nang sirna bayi ngasih udele teles kayak. Jenengan sing pada teles karena keringat hari ini, mengucur keringat hari ini, diangkatlah penyakit kita sedaya lahumah. Sesami kepanasan gerah bintang mereka kangge ngelong dosa-dosa nipun kita lahumah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Niki dalam rangka memperingati tahun baru hijau
Hijriah, alhamdulillah. Dipun awalilah tahun baru Hijriah niki kali bulan Muharram. Muharram napa Suro? Suro. Suro napa Sura? Sura. Sura napa Muharram? Muharram. Bapane jawab, ibune jawab, padha bae. Jane kasuse kados niki, bulane bulan Muharram. Cuma teng sak lebeting bulan Muharram ada hari yang istimewa. Namanya hari Asyaratun. Dino Asyura tanggal 10 bulan Muharram. Saking istimewane dino Asyura, wong Jawa kebiasaan ngarani wulan Muharram kuwi wulan Syura. Kasuse padha karo bulan Ramadan. Sakjane bulane bulan Ramadan. Cuma teng sak lebeting Ramadan onten kita wajib ngakoni puasa. Akhire wong Jawa kebiasaan ngarani wulan Ramadan kuwi wulan puasa. Malah-malah ana sing ngarani jarene wulan Syura ki wulan angker. Wulan mistis, wulan sakral. Saking angkere wulan Syura, barang gawe hajatan ora pareng wulan Syura. Teng daerah kula ngaten kiai, hajatan boten pareng wulan Syura. Mengkhitani anak lanang boten pareng wulan Syura. Badhe nikahaken putrane ora ulih nang wulan Syura, kok nunggu rampung wulan Syura. Panlunga-lunga adoh boten pareng wulan Syura. Gawe pandasi umah ora ulih nang wulan Syura. Langgar apa-apa ora ulih nang wulan Syura, melas nemen ibu hamil pan babaran wulan Syura. Bayine nunggu kesuwen lahir pada brengosen. Sakjane wong Jawa kue ana petunge. Mulane nek jenengan hajatan kadang tesi metung dina. Artine wong Jawa niki setiap melangkah kon dipikir dhisik. Aja asal melangkah, kabeh niate kon ditata. Kenapa kok wulan Syura diwastani wulan istimewa? Keterangane tenggene Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36, Allah jelasaken bahwa satu tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan menika wonten sekawan sasi sing istimewa. Yang pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Yang ketiga bulan Muharram. Dan yang keempatnya adalah bulan Rajab. Saking istimewa nih dinten Asyura, Muharram niki adalah bulan sing istimewa. Karena ternyata di hari Asyura sebagian alam dunia ini tercipta tenggene dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Bahkan peristiwa sejarah penting di dalam Islam pun rata-rata kejadian pernah terjadi 10 Muharram. Kayata Allah menciptakan langit dina Asyura. Gusti Allah nyiptakaken bumi nggih teng tanggal 10 Muharram dinten Asyura. Laut dicipta kali Gusti Allah nggih 10 Muharram dinten Asyura, lantas sikatah kejadian lintune sing penting. Mula wong Jawa daerah Pantura atau Pantai Selatan nek bulan Muharram khususnya hari Asyura ada namanya sedekah bumi ya sedekah laut. Nah punten Pak Lurah, Pak Lurah tahu Pak Lurah? Amaneka Pak Lurah. Nansil Pak Lurah, ya Allah Pak Lurah alialine sekeong-keong. Nansil Pak Lurah, mumpuni badhe tanglet nyuwun piterang. Mriki wonten Sirnabaya, nah punten tesi ada sedekah bumi napa mboten? Wonten. Aku takon lurae. Ora usah melu ikut campur. Melu mbayari ora. Tapi melu urunan.
jangan kurangnya kelalen melu urunan tadi aku ke judulnya kiai urunan Allah ngasih muka-muka sing berkah kabeh Allahumma amin. Tes wonten sedekah bumi nggih Pak Lurah? Wonten. Alhamdulillah Cilacap geng kula Jawa Tengah nek wulan Muharram dina Asyura ya identik sedekah bumi, sedekah laut. Ana sing moyoki, Bu. Moyoki niku apa ya cara kene ya? Sami mawon. Ngece. Iya. Cara kene apa? Sami mawon. Moyoki. Ngece. Ngelet omsane smedek. Ana sing madani ana sing ngece. Wong kurang pegawean. Masa bumi disedekahi. Wonten sing ngoyoki ngaten. Lho, ngapunten sanget niki. Ini adalah penempatan bahasa. Kawit zaman para wali kenapa kok mboten nyebut infak bumi? Kenapa enggak nyebut zakat bumi? Karena infak itu hanya berbentuk duit harta benda. Nek arane zakat kangge manusia ingkang mencapai nasab, tapi arane sedekah namanya sedekah bisa berbentuk apapun, diberikan oleh siapapun dan bisa diberikan kepada siapapun. Maka namanya sedekah, sampai senyum saja disebut sedekah. Lah makhluke Allah kan mboten namung manusia. Bumi makhluke Gusti Allah. Laut makhluke Gusti Allah. Maka Muharram niki dipun pengeti ana sedekah bumi sedekah laut, kue asline adate nyembelih kebo. Mriki sirna bayang nek sedekah bumi sedekah laut nyembelih napa? Nyembelih tahu. Orang modal nemen. Yang mboten napa-napa sing penting nyembelih. Adat asli sedekah bumi sedekah laut nyembelih kebo. Kenapa kok kebo sing disembelih? Karena kebo lambange wong bodho. Mula kan ana unen-unen wong bodho longa-longa kaya kebo. Ora kaya semut. Oh, semut podo-podo cilik, semut lambangi wong pinter. Mulane teng Al-Qur'an, Pak, didambang nama surat, namanya surat An-Naml. Karena saking cerdasnya dianugerahi oleh Allah kepinteran. Monggo ibu-ibu pasti sering meniteni dan menengeri. Menengeri. Nek semut lagi mlaku ketemu karo kancane pada mandek salaman dhisik sehat yo saripah. Lagu maning ketemu kancane sehat kang alhamdulillah waras. Semut cilik ning semut lambange wong pinter. Bareng diteliti oleh para ilmuwan darat, ternyata semut punya perut jumlahnya 2. Semut wetenge kalih, Pak. Apa fungsinya semut wetenge kalih? Oleh Allah dianugerahi semut perutnya 2. Perut pertama adalah isi zat makanan untuk dirinya sendiri. Perut yang kedua adalah isi zat makanan adalah cadangan. Bok anak kancane sing kekurangan, zat makanan di perut kedua ditransfer bok kancane. Ya Allah, niku semut. Kewan tapi dianugerahi cerdas oleh Allah. Maka semut pada-pada cilik lambange wong pinter. Beda karo keb. Wong bodoh longa-longa kaya kebo. Kebo kewan semena gede nekala nang bocah cilik kelas loro SD. Kebone digeret nyang sawah. Kebone manut. Nang sawah kon geret uluku. Kebone manut. Tengah hari sing duwe kebo dikirim, kebone radiwe yang manut. Wis keselepat-lepot kotor saka sawah tekan kali diguyang dipilem-pilem nang ora protes. Diperes susu ya.
wong bodoh longa-longa kaya kebo. Maka asli adat dari zaman para wali anane sedekah bumi nyembelih kebo, daginge kebo dibagikaken kabeh karo warga masyarakat. Njur maaf, endas kebone dipendem nang prapatan. Iku maksude lagi mendem kebodohan. Sing nang pinggir laut, baik pantai utara ataupun gen pulau pantai selatan, nek Muharrem iku dina ngasura sedekah laut gen nyembelih kebo. Gone nyembelih kebo daginge diparingaken karo wong sing ora duwe, wong sing kekurangan, maaf. Ndas kebone dibuang nang tengah segara. Kue maksude lagi buang kebodohan. Kenapa kok ndase dibuang? Karena kita mlebet tahun baru Hijriah. Hijriah niku asal kata dari hijrah. Hijrah niku artine berpaling. Berpaling saking apa? Saking sifat kebodohan. Sifat sirik, iri, dengki, pangas, sombong, gemede, kuminter, kementus, semugi, kumayu, kumagah, dibuang sing aduk, pendem sing jero, bene dadi wong sing kupomo, monggo ing agama Allahumma. Amin. Maka asli wong sedekah bumi, padong gawa panganan, kupatung panganan-panganan warna-warna digawa teng masjid, bareng pun dikabulaken didongane kali Pak Kiai, jur wargane ku pada tuker-tukeran takir caranggen kula. Tukeran takir, takir niku apa ya? Berkat. Berkat. Iyalah godhong nika sing isi sayur, masakan, dituker-tuker. Kenapa sing sugih kok nyicipi panganane sing ora duwe? Sing ora duwe kok bisa nyicipi panganane wong sugih? Niki bukan tanpa dasar, ono dasare gore pada masak enak. Dasare tenggene kitab I Anaku Tolibin dijelasaken. Shalawat ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asrun tatasil bihasnatani walaha fadlun nukil. Sumsali sila zur'a liman udwab tahil roksal yatim mimsa tasodak wagatasil salli wa salim ta iman ala kemada salli wa salim ta. Oh,
Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Karena dela-dela mumpul ini ngelap keringat langsung kipas anginnya teko. Alhamdulillah matur nembangkan sangat. Ini panitia keradakan dalam kipas angin ngendi. Matur sembah suwun. Ini luar biasa loh panitia ini pengertian sepin. Walaik tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Angge matur sembah suwun Pak Panitia. Matur nuwun. Aku padamu, padamu negeri aja salah paham. Nikilah pemuda kita ono pangandikan Subhanul Yaum Rijalul Ghot. Pemuda hari ini adalah pemimpin di hari depan. Hari ini Pak Lurah masih duduk di singgasananya. Romo Kiai kita alhamdulillah tesih dipun paringi sugeng panjang yuswa. Ngenjang 20 tahun ke depan pastilah pemuda-pemuda kita yang akan meneruskan perjuangan kepala desa kita dan para romo kiai kita. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lanjut napa mboten? Terus. Terusaken napa mboten? Terus. Terus jam 3 subuh. Iya. Munggah jam 10 kurang seperempat mudune jam 3 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngapa. Berarti nek dawa waktu nek dawa pahalane Allahumma. Amin Allahumma. Anje matur sembah suwun. Napa malih niki? Aku nginum dipit. Jadi mumpuni kon nginum. Anje matur sembah suwun sangat Pak Banser. Pak Banser juga ya Allah kalah karo Pak Lurah. Alian ini sekeong-keong gede nang ya. Matur nuwun Pak Banser. Pak Banser niku adalah tentara langit yang tidak bayaran. Jangankan gajian, jangankan bayaran, wong kadang-kadang rokok berah metu. Sing sabar nggih Pak Banser, matur sembah suwun. Nggih pun cekap mriku mawon, anje. Masih tumplek-tumplek bareng. Siji, loro, telu, papat, lima, enam. Niki kan gadus napa kepribung. Insyaallah niki tanda makmur desa Sirnabaya, makmur dunia akhirat Allahumma. Amin. Dan gini kitab tanbihul ghafilin dijelasakan. Man sama yaumal asyura aminal muharrami a'tahullahu ta'ala sawaba asyrati alafi hajin. Sing sapa wonge barang siapa kersa puasa tanggal 10 Muharram dinten Asyura kanthi iman sing sak temene amangka pahalane wong kuwi mau kaya dene lunga kaji ping 10.000 guys. Sebelah kanan Bu Ibu Nun apa dalem? Dalam apa nun? Ulangi. Bu, ini 10 Muharram puasa apa mboten? Luar biasa Gunung Jati dilawan. Sebelah kiri, Bu, ini puasa dina Asyura. Alhamdulillah luar biasa. Yang belakang, halo. Halo. Iya, yang belakang masih sadar. Iya, keduman senek napa mboten? Mboten. Ora keduman. Iya. Ya Allah, mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep diparingi rejeki sing berkah Allahumma. Amin. Ini puasa napa mboten? Mboten. 10 Muharram puasa? Masya Allah, Pak Lurah, Pak Lurah. Dina Asyura puasa napa mboten? Mboten. Senyumnya mencurigakan. Umpama dereng sempat puasa ya ora apa-apa. Ya wong memang anu sunnah. Tapi ya masa dipari kesempatan kok disia-siakan. Niki nginjangkan pun sanis bulan Muharram. Umpamane kok dereng sempat puasa ya 10 Muharram tahun ngarep ora apa-apa. Ya moga-moga sing umure barokah Allahumma.
Sing sapa wonge puasa tanggal 10 Muharram syaratnya adalah iman yang sesungguhnya karo Allah, maka pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000 alhamdulillah. Pantesan niki aku mlebu manjing ngaring Singapura. Aduh banget ya Cilacap ngajine tekan Singapura ora nganggo visa. Ora nganggo pesawat terbang, ora usah nganggo pesawat jet wis tekan Singapura. Luar biasa. Mlebet ana ing desa mriki Sirnabaya, blok Singapura, aku weruh ana mbah kaku nganggo topong kaji. Topong. Nek cara wong Indramayu ngarani peci ki topong, Bu. Sami mawon. Nek cara Cilacap kupluk. Cara wong Sunda kopeah. Cara wetan ana sing ngarani peci, ana sing ngarani peci, ana sing ngarani songkok. Cara Cilacap kupluk, cara kene apa? Topong. Topong. Iya. Aku mlebu ngene manjing weruh ana mbah kaku nganggo topong kaji. Sebelah ngluthik. Mbah, durung lunga kaji wis nganggo topong kaji. Mbah kaku jawabe pinter. Oh, bocah maning ora padha mikir. Mulane dadi bocah enom kowe. Sing pada demen ngaji dadi apa banget. Yang bengi ki nganggo topong kaji ora sembarangan. Ana sebab sing kuat, alasan sing mendasar. Pisane bengi ki nganggo topong kaji. Nyongki ngaji karo kiai. Sebab nang tanpi hula hafilin istilah senang sapa wonge belum lakoni puasa ngasura we pahalane kaya jene lu ngakaji ping 10.000 dan nyongki wis puasa tanggal 10 Muharram berarti dinaki nyongsah nganggo kupluk kaji malah kupluk kenyong lagi kurang. Kurang apa mbah? Kurang sana ngewu, sana ngatu, sana ngpulu, sana topong. Kore hebat loh, Fadilai Muharram gue luar biasa. Yang mumpuni nirok ngawong kaki-kaki melaku, kempolnya kenceng. Sumpah temenan lagi bu. Wong nirok ngawong melaku kayak gini. Selesai kempolnya manteng. Pantes teng Al-Qur'an wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Mulane kuwi bocah nom-nom salat ngibadah gawe amal sing apik aja nganteni tuwa. Lamun si lamun umure ngasih tekan tuwa. Namanya pati tekan ora bisa karadinyana, bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Utawa aku sing kerin jenengan duluan mangga nang ikhlas. Sami mawon. Fadilai Muharram ki luar biasa, maka jangan disia-siakan setiap hembusan nafas kita. Sing dereng lakoni puasa ya ora apa-apa, muga-muga sing panjang umure ketemu Muharram tahun depan Allahumma. Amin. Lan sapa wonge bulan Muharram kersa ngelus musab sirae bocah yatim, amangka setiap satu helai rambut anak yatim menika bakal ngangkat derajate panjenengan Allahumma. Amin. Tapi gone ngelus aja mung dielus-elus tok. Nek mung dielus tok bocah yatime bingung ki wong lagi ngap. Ngelus itu artinya ngasih kasih sayang bu. Aweh perhatian bulan Muharram atau sejabane bulan Muharram ora ketang bu, dua minggu sekali kita biasakan punya adat rong minggu sepisan lah tilik bocah yatim karo nggawa gorengan bolet. Bolet cara kene apa? Bolet sami sami sampo. Sampo napa sam? Sami mawon. Apa?
apa campu? Campu. Campu. Aku nembe ngerti. Jebule bahasa warna-warna nemen. Cara nggonku bolet ya Budin barang. Kene Budin ya Budin. Kok Budin ki bolet? Iya. Bolet ki campu. Iya. Sono karepe lah. Mumet nyong. Ora ketan gawa gorengan campu. Aring gone bocah yatim karo nyaking dit 20.000 ya Allah. Bocah yatim ya seneng jenengan ya mulia. Ngesuk teng akhirat kumpul persis kados dua jari ini tanggene swargane Allah sareng karo Kanjeng Nabi Allahumma. Apa maning khusus teng bulan Muharram kerso nyantuni bocah yatim 20.000 berarti dilipat gandakan sejumlah rambute anak yatim berarti pahalane berlipat-lipat ganda alhamdulillah. Karena sebelah pojok karo manggut-manggut. Tapi mumpuni nyengapran takon saumpama gue bocah yatim sing tak santuni sirai gundul potak primen. Iya iya juga ya. Angger potak berarti langkah pahalane longgeng boten. Ini kan bahasa penyemangat. Jangan hanya di bulan Muharram saja. Monggo tansah jabaning bulan Muharram tetep dados wong sing dermawan, gelem mulyakaken bocah yatim ben urip kita pun dimulyakan Allah. Allahumma. Amin. Bu. Ibu. Ibu manjing kene ring Singapura, Masya Allah panitia luar biasa. Ijin teng kecamatan Angil nemen Bu teng tengah pandemi ngeten. Tarupe duit panggunge duit backgrounde duit lampu soklene duit grup rebanane duit shotingane duit sound systeme duit seneke duit mumpuni duit astagfirullahaladzim. Emangnya gue wanita apa? kuat berarti masyarakat teng Singapura khususnya Sirnabaya kira-kira niku wong pelit napa mboten? Mboten. Jelas dudu wong pelit. Sebab napa masyarakat jiwa sosialnya tinggi wonge loman-loman. Lurah kene kepala desa Sirnabaya loman apa mboten? Mboten. Loman apa mboten? Loman. Loman. Alhamdulillah jajan kotak titeni melu nambah amplop apa ora. Nah carane loman. Arane pengakuan kan harus ada pembuktian. Ngaku-ngaku tok aku ya ora percaya. Lurae langsung pucet. Kenoe. Berarti masyarakat Sirnabaya langkah wong pelit alhamdulillah. Jangan pindawakan iyakum wasyaha. Jangan pelit dong. Fa innahum ahlaka mangkana qablakum. Karena pelit, kikir, bakhil, betitil, kucreng jelantir, kaya upil kudanil. Mah, kono delay. Pelit cara kene apa? Sedikit-sedikit. Medit. Kucrit. Pamaning kucrit. Rasane macam-macam. Medit, medit cara mriki medit. Medit. Wong medit ngancuraken umat manungsa sadurunge kula njenengan. Terus kawit zamane para nabi kathah wong ancur gara-gara sifat medit, Pak. Ngapan takon bapane mereka ngundangi bapane apa cara cilacap ngundangnya kan bapake cara mereka bapane nun bapane nun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sengit karo wong pelit napa mboten? Sengit. Sengit, sengit niku sebel. Sebel cara kene apa? Sengit sebelah kiri. Bu, jenengan sengit karo wong pelit apa ora? Sengit sebelah kanan. Bu, sengit karo wong pelit napa mboten? Sengit acah apa sengit nemen? Nemen.
sengit nemen. Jangankan panjenengan, wong pelit karo wong pelit ki pada-pada sengit. Soale wong medit ki sing dipikiri teng otake niku namung untung karo batit tok. Tok. Lah ulang. Wong pelit medit wong kikir sing dipikiri mung batit tok. Aja gugupan. Tekan ngisor bedrung tak tok tak tok. Wong pelit sing dipikir iki mung bati karo untung, Bu. Mulane jenenge ndawaken pelit niku bahaya. Yang pertama, amrahum bizulmi. Saya ulang. Pelit niku amrahum bizulmi saged menyebabkan wong gawe zalim. Zalim karo awake dhewek, zalim karo keluargane, zalim karo lingkungane, zalim karo agamane, bahkan bisa zalim karo Gusti Allah. Nun sewu, Bu. Ningi tenggen kula kejadian pas lagi lockdown panen pari. Ning panen pari niku ana sing panen palawijan. Ning anak kaji pelite nauzubillahi min dzalik. Kaji tapi pelit, kene ana apa ora kaji tapi pelit? Ana. Oke. Di wonge. Di wonge yo. Toh. Kaji sapa? Goyel. Kaji goyel, maaf wis goblok ngeyel. Goyel. Goblok ngeyel, pelite nak udud lemi dalek. Lah kaji goyel berpanen kacang ijo. Bareng wis panen kacang ijo, kacang ijone niku dipepe dijemur. Yeah. Dijemur teng teras. Bareng wis garing kuwi dipentungi. Kenapa kacang ijo garing dipentungi? Supaya antara kulit karo isine ki misah. Ora mami ndadak nguceti enggak harus mengupas wis padha misah karepe dhewek. Pas lagi dipentungi mbok keprimen critane kuwi ana kacang ijo mencolot manjing kupinge kajigoyen. Barang mlebu kecolotan kacang ijo terus dikodek nganggo jari klingking. Bukannya bukannya metu malah tambah manjing, Bu. Akhirnya dheke mlayu teng kamar mundut katen bab, dikodek karo katen bab malah tambah jero. Akhirnya dicorna telung dina. Barang wis telung dina rasa wetenge niku enek. Rasane nyel-nyelan, padarane sakit, kepala sakit terus budek separo. Barang wis kerasa budek separo nembe digawa rumah sakit. Kaya-kayane gara budek ora digawa rumah sakit. Arane wong medhi. Eman-eman. Barang teka rumah sakit. Pak dokter, ana sing darurat nemen iki Pak dokter. Nang apa kajine? Kupingku kecolotan kacang ijo. Ki manjing jero nemen ora ing jero kuping lah kepriwe critane? Arane musibah ya kurang ngerti dok iki jajal diperiksa bahaya apa ora. Wis kene-kene. Turun. Saya akan langsung meniliki kuping sampean. Meniliki. Bahasane ndak nemen meniliki. Cilacap kan terkenal bahasa kencot. Mriki mboten onten bahasa kencot. Antene napa? Halo? Kempong. Cara Cilacap kencot, cara mriki kempong. Ning kula wingi ngaji teng Brebes dijemput panitia, panitiane takon. Benar ini rombongannya Mumpuni? Betul, Pak. Ini Mumpuni sak rombongan. Oh, silakan Mumpuni mengintili gula. Kejadian nyata nang jati barang Brebes tekan sepene kemutan bae anak basa indah nemen mengintili. 2014 kula ngaji teng Kecamatan Kroya Indramayu. Sampai teng Indramayu ada ibu-ibu panitia menawarkan begini. Mumpuni silakan bongkar harapan geleleng mangga. Aku pun geleleng. Cilacap ya orang bahasa geleleng. Tapi di Cilacap geleleng niku artine iwak arep mati.
Niate panitia saya nemen aku bukan kesel kon istirahat turunan. Iya. Lah tapi bahasane kan kadang berbeda. Lah aku Cilacap tekan Indramayu kesel-kesel tekan kana nggon geleleng. Ya aku mikir dua kali. Ning bareng kula ngaji sampai Papua ngantos dugi Kalimantan, Sumatera, teng Sulawesi, ngantos dugi daerah pelosok-pelosok, kula nggih sitik-sitik ngertos bahasa. Akhirnya oh iya ya, ikilah arane di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Sampai ngaji kula teng luar negeri, contoh teng Cina, teng Taiwan, kula nggih kedah ngertos ora ketang sitik bahasa mereka. Maka wajib kita saling menghormati, saling menghargai. Walaupun saya masih di Jawa, Anda pun masih di Pulau Jawa, ning perbedaan bahasa ataupun maaf teng mriki, ada yang beda organisasi mungkin derek hadir, atau maaf ada yang beda agama sekalipun, wajib kita saling menghormati. Ngaten nggih Bu nggih? Nggih. Ngaten nggih Pak nggih? Nggih. Ngene kaji goyel aku akan meniliki kuping sampean. Sedawane diperiksa kaji goyel karo takon. Dok, yen ngapa Pak Kaji? Jenengan dadi dokter enak nemen ya? Hah, enake pimen. Ora enak pimen dok, jenengan sing mengobati, Allah yang menyembuhkan kok sampean sing nampani duit. Dokternya mikir, kok iya ya, tumben sampean ngomongnya mandang dati mikir. Tapi kayak kaya kajine, nyongsi ora maksa, jenengan pan bayar ya syukur. Soalnya dokternya tersinggung, pan bayar ya syukur, ora ya ora apa-apa. Tapi nek jenengan di prinsip bahwa saya yang mengobati, Allah yang menyembuhkan, nek jenengan badhe langsung menghadap Allah ya silakan. Kaji goyel terus nyengir. Karo ngomong ya jagugupan saiki dok, mulane nek takon aja nyengiti. Takon nyengiti. Wis tak periksa kupinge sampean. Alhamdulillah kasih bisa ditulungi. Cuma ya gue gara-gara dikodek karo jari klingking karo katempat malah kupingi sampean dadi luka nemen. Iya paling pakai jalan operasi untuk mengeluarkan kacang ijo saking kupingnya sampean. Hah? Kula arepan dioperasi dok? Biayane larang apa ora dok? Oh, namanya demi kesehatan yang gak ada barang mahal. Untuk mengeluarkan isi kacang ijo operasi kupingnya sampean ini hanya perlu dana 6.500.000. Akhirnya kaji goyel mikir, astagfirullahaladzim, ngodek kacang ijo sablindi kok 6.500.000. Kok aku panen borang ngasih uli samono. Gue orang anak cara sing murah tur gampang dok ya anak. Sing murah gue 1.250.000 tapi nganggo mesin sedot kuping. Gue kudu mandan nahan lara soalnya langka biuse. 1.250.000 tetep bayar rasane lara. Apa langkah sing murah kepenak ora lara? Wana apa kaji kue kupingnya sampean sing klebon kacang ijo? Saben isuke disirami banyu saben. Nek wis disirami banyu saben isuk kok tukul dadi toge. Kowe cabut wis sekopo-kopoke. Ya Allah, arahnya wong medit kok. Sepola-pola aku jadi nyebulin temen wong medit. Aku pernah ya ketemu nang warung belanja nang warung. Ana wong peliti, ya Allah nak ujud lamin dalik. Polai bang anak baik. Wong pelit tuku tahu nang warung, kari limang bungkus ke nang warung. Lah dheweke dume tuku tahu, ya Allah kabeh limang bungkus tahu dipenceti kabeh. Spontan aku takon, aku heran aku. Buke dening tahu dipenceti mengapa? Karena jawab jebule kowe dipenceti milih sing paling lemu. Barang wis dipenceti kabeh nemu sing paling lemu, warung urung gone tuku mung 2 biji. Be kena nggo seminggu. Kuwi wong pelit arane. Maka Allah ngendikaaken wala taj'al yadaka mahlulatan ila unukika
wong pelit, wong kikir, wong medit, sesuk tengene akhirat banda dunya sing dipeliti justru nekep karo gurune wong pelit ki mau. Nekep cara kene apa? Sami mau. Bahasa Indonesianya kan mencekik. Iya. Bahasa kene apa? Nekep. Pada baik. Pada. Nekep. Pada. Wong pelit banda dunya nang alam dunya kis dikumpul-kumpulan justru nang akhirat milalati gawa azab nekep karo wong pelit kuwi mau. Soalnya napa? Wong pelit sing dipikirin mung bati. Malah kepinginnya randi dulur. Kepinginnya isine bati ketimbang kalong duite. Maka wong pelit boro-boro di inisiatif gawe santunan bocah yatim. Boro-boro bisa gelem aweh karo tanggane. Boro-boro anak pak ustad, anak RA gelem sodakon karo guru. Boro-boro deweke meripil upah seler karo tanggane bimboten. Niku wong pelit. Maka isiana lanjutane ayat walatab subha kulal basti loman apik ninggone loman jangan kebablasan. Dume loman dermawan lurae nggone nyantuni sing dipilih malah randa kempling. Wah bahaya ya. Kebablasan sing diutamakaken iku sing sepuh-sepuh jompo-jompo disit. Maka boleh anda loman, harus loman, tapi nggone loman sing balance, sing seimbang. Tidak dibenarkan oleh agama banda dunya entek go ngurusi sodako, tapi bojone ora diwehi jatah, anak ora sekolah, ora ngaji gara-gara entek duite go sodako, itu pun tidak dibenarkan oleh agama. Maka yang sedang-sedang saja sing balance mawon. Maka Sayyidina Ali karamallahu wajhah ngendikaken ana sifat arane bukhlun. Apa Bu? Bukhlun. Bukhlun niku artine pelit. Naule 250.000. Langka duit lanange, langka duit wadone. Ke duit keluarga kabeh. Ngono diurus no keluarga mamane, ibune jawab. Ya Allah Pak, matur nuwun sangat ke kula tampi 250.000. Sing 200 nggo ngurus keluarga, sing 50 monggo nggih jenengan Pak. Loh, ki 50 nggo ngapa Bu? Lah, kan bapane mangkat kerja numpak motor. Mbokan nang dalan bensine entek. Mbokan nang dalan bane bocor. Apa maning sampean wong lanang, Pak? Arane wong dolan ngendong ari nggone tanggane. Kadang-kadang ana metu udut, masa sampean udut nyatil terus karo tanggane. Mana, Pak, sekali-kali tuku udut rong bungkus, tanggane kok nyicipi rokoke sampean. Wong wadon kene kaya gue apa ora, Pak? Lane wau kula ngobrol ibu-ibu mriki niku luar biasa. Biyen Pak Lurah pun sederenge Lurah pernah nyambut gawe serabutan. Pernah derek telik-telik nang tengah segara. Malah Pak Lurah nggih pernah cerita garwane diparingi duit biyen sedurunge dados lurah. Pak Lurah pernah ulih 20.000 diparingaken karo sing estri. Ayang Beb. Iya, ayang papi. Ngapura nemen ya mamane. Aku sedina mengulit duit 20.000. Moga-moga awakmu ikhlas ya Bu ya. Nerima pananin disit. Moga-moga awakmu sabar. Ternyata Bu Lurah jawabe gawe ati adem. Ya Allah bapane, ora usah cilik ngati. Aku demen duwe bojo ireng kaya sampean. Wong ireng kuwi akeh keunggulane bapane. Sepisan wong ireng dhe keunggulan tahan lama. Yang kedua, wong ireng kuwi anti gores. Ora gampang lecet bapane. Nomor telu, wong ireng dhe keunggulan ora gampang luntur. Mulane saben bapane bali kerja aku salaman kaget makrasat salaman karo parut. Tapi kan aku ngaji bapane, aku ngaji karo kiai. Semakin kasar kapale tangan manusa, tapi
dadi semakin bersih ke rezekine. Dados aku malah ikhlas seneng demen bapane walaupun sedina muli 20.000 tak tanpa bapane muga-muga dadek naturune rahmat lan barokah Allahumma. Amin. Pak Lurah nangis. Langsung rakul garwane, ya Allah Bu, aku ndek bojo paling setia paling ayu sing alam jagat raya Sirnabaya. Muga-muga ya Bu, kredit 20.000 bisa nggo seminggu. Kulura jawab, ya cakep banget temen. Masa 20.000 nggo seminggu? Tapi insyaallah Pak Ridone sampean orang mungkin anggo seminggu, tapi kerong pulai upi sanggo setahun. Hah, untuk apa mama nih? Tanggalan kalender. Awet, teman bisa anggo setahun, rantek rantek. Artinya apa? Wong wadon. Diwai diterong pulai upi anggo sedina. Kita bisa cukup ke aneh wong wadon, unik ke wong wadon. Sebab apa? Lombok nandur dewek. Tegwe lombok kan? Nah jeruk sir kaya nangka sabrang anak apa nandur dewek. Bayam kangkung nandur dewek. Di reung pulewu paling gue tuku masako roiko. Kalau tuku yah wis rampung ke jeneng wong wadon. Mulanya kadang aku baru wong wadon ke jentiknya pada abang. Ternyata gue ngondulo pilih tik. Alasannya apa ketimbang tuku sing anyar kadar liftike sing kena didulep iki. Wong wadon iku pikirane luar biasa. Iya soalnya ngesuk nggo tuku pulsa kuota. Bocah sekolah saiki lewat daring online. Wis bayar kuota tapi uang gedung tetep bayar. Akhirnya sampai liftik didulep iki. Saking hebatnya wong wadon, maka Sayyidina Ali mengatakan boleh wong wadon de sifat pelit, ning pelit artine adalah bisa ngatur ekonomi ne keluarga. Niki pelit yang dibolehkan. Tapi yang sedang kita bahas hari ini ngendikane Kanjeng Nabi, nggih menika pelit yang amat sangat merugikan. Yang pertama, amrahum bizulmi, menyebabkan wong bisa gawe zalim karena sifat pelit. Yang kedua, wa amrahum bil qati'ati, namanya pelit, medit, iso medhot seduluran. Bu, ibu, jenengan kenal kalih korun? Kenal korun? Jangan sampai pernah ketemu, Bu. Soale korun walaupun terkenal, ning korun ke sifate elek nemen. Jebule korun niku masih saudaranya Nabi Musa alaihissalam. Korun niku wong sugih luar biasa. Nek cerita sugih korun, saking sugih rumah niku ada ruangan-ruangan khusus yang untuk menyimpan harta bendanya, yang kunci-kuncinya saja terbuat dari emas. Dan ternyata saking katae kunci ruangan bandatunya nasi korun digotong ontang-ontangnya rakuat. Sing akhirnya korun ini memang terkenal amat sangat kaya raya. Tapi walaupun kaya, wonge medit. Saking medite, korun bisa nisugi ngombe jamu tolak melarat sido sugi. Jamu sing mandan angel nang desa kene langka, Bu. Jamu tolak melarat sido sugi. Resepnya niku jamu tolak melarat sido sugi. Pertama, rendaman kayu medit. Yang kedua, godokan godong irit. Yang ketiga, kungkuman secuil kembang betitil. Efek sampingnya apa? Efek sampingnya disengi tanggane. Korun niku prinsipnya mending ora duwe batur, mending ora duwe bala, mending ora duwe kancak ketimbang kalong duwite. Soale si korun dijak zakat dheweke wegah. Malah ngarani kali Nabi Musa, Nabi Musa ngajak zakat jarene arepan dipangan dikorupsi karo Nabi Musa.
sampai-sampai si Korun gawe fitnah maning ngutus wong wadon kon goda Nabi Musa ben Nabi Musa mboten dipercaya teng masyarakat, sing akhirnya Allah murka nurunaken azab kepada si Korun. Korun mati ditelan bumi sak banda dunyane. Dadi ne bapak-bapak macul lemah kok nang jero lemah nemu emas kuwi diarani harta karun. Ning beca karo menungsa jamasane iki nemu duit nang dalan monine dudu harta karun, tapi ngene dadi moni rejeki anak soleh. Beda tuh nemen karo wektal wingi sederenge corona, saya diundang ceramah teng Taiwan. Teng Taiwan niku negara maju niku salah satu syaratnya tingkat kejujuran masyarakatnya niku tinggi. Wong Taiwan memang jujur-jujur bu, nemu dompet nang dalan, bukan seminggu nang kono ya nang kono baik, orang mungkin geser, orang mungkin kalong duite, dan orang mungkin dompet niku dipundut sebelum dilaporkan pak polisi, yo pasti nang kono terus. Dan ternyata wong Taiwan niku teng jalan-jalan perkampungan saja ada CCTV. Berarti aku tarik kesimpulan, wong Taiwan itu jujurnya bukan karena Tuhan tapi karena CCTV. Kayo ngene karena CCTV ya beda cerita. Maka kata orang Taiwan, Indonesia itu terkenal wong sing tinggi gengsi. Saking tingginya gengsi wong Indonesia, nek duit cash belanjane teng mall tapi nek utang ngaring warunge tanggane. Wong kene ana sing kaya kowe. Ana ake. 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 Mangkat apa ora ge? Mangkat. Bahkan Indonesia di mana-mana itu terkenal boros. Terutama boros banyu, Bu. Kenapa makmure Indonesia bab banyu jare luar biasa. Wong Cina wonten sing matur paling banter adus 2 hari sekali. Betul. Tapi wong Cina niku walaupun seminggu ratus yo ngarane putih tetep putih bae. Beda karo mumpuni, beda karo kita wong Jawa, ora adus rong dina bewis pliket nemen. Loh, kita wong Islam bab toharoh kita luar biasa, Bu. Beda karo agama liyane. Maaf-maaf niki nun sewu. Wong Cina, suami istri habis melakukan hubungan intim, maaf habis melakukan hubungan jima, niku namung dilak nganggo tisu wis rampung. Beda karo wong muslim, pengantin anyar sedina sewengi adus bisa lewi kang ping 7. Ndean. Kayonge wong aku durung pernah nyicipi. Loh, wong Islam niku bab masalah wudu, kesirang banyu wudu paling sekitik wajib mbok pinggang sal sedina sewengi, betul? Betul. Lah napa male wong Nahdiyin Nahdiyat seneng sangat gawe amal sunah. Wong arep mapan turat mapan sare be wudu disit. Dibiasakaken belajar nek arep papan sare pada wudu disit. Kene dilindungi oleh Allah ketika dipundut nyawane pun dalam keadaan sing suci. Allahumma. Amin. Wong jaga wudu, wong jaga ibadah, wah cahe ketara. Nah niki jenengan. Panjenengan niki adalah orang-orang yang bisa jaga wudu, jaga ibadah, mulane wah cahe fresh, wah cahe ceria. Wong jaga wudu, masya Allah, maaf, walaupun gak cantik-cantik amat. Walaupun gak ganteng-ganteng amat, wong jaga wudu, aurane positif. Aurane ceria, sumeh, gemerlapiak, cerah wajahe. Bapaknya kula ngireng, tapi jaga wudu. Wajahe bapaknya kula padang, nyatane wingi pas bengi-bengi mati lampu, dek. Bapaknya kula wajahe paling mencorong. Soale bapaknya kula tukang ngobor welut. Tukang ngobor welut kan batuknya mencorong. Soalnya anak baterai nek center. Wong jaga wudu pikirannya bersih karena nopo wong wudu ki sadar, oh ya tangannya aku disuceni wudu, berarti nyambut gawe nang dalan sing diridoni Allah,
lan aku nggone kerja ora mung keluargaku, anak hak yatim piatu fakir miskin tau akan tugasnya niki tangan. Sebab nopo jaga wudune. Maka wong sing bisa ibadah ora mungkin dhe sifat jelek. Wong sing bener-bener sholat, orang yang benar sholatnya, orang yang benar sujudnya, gak mungkin dhe sifat sing jelek. Soale nopo ngamalaken ibadahe. Tapi ana wong wis sholat tapi kok sifatnya pelit, kira-kira sing salah wonge apa sing salah sholatnya? Wonge. Sing salah sholatnya apa wonge? Wonge. Sholatnya ora salah, sing salah wonge. Kenapa akhlaknya ora menggambarkan gone sholat? Maka namanya pelit niku sangat bahaya. Ison datekno ancur agamane, ancur ibadahe, bahkan negara tidak mungkin bisa maju, agama tidak bisa berkembang, nek teng masyarakat kita akeh wong medit. Bu. Bu. Jenengan duwe tangga apa ora? Alhamdulillah, tanggane jenengan sapa? Yo Saripah, yo Sartinem, yo Ritem, bekayu Sarmini. Sinten malih? Tetangga kita diatur oleh Islam. 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, itu tetangga sampean. Nek jenengan apa malik lo mlebet mriki Pak Lurah, rasane kaya mlebet teng perumahan. Aku batin umah perak-perakan kayak gini, nek mentuk mantul kaya ngene. Maka nek jenengan masak sayur enak, harumnya sampai kecium oleh Yusaripah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kenapa banyune sing diakei ben tanggane kerasan kabeh? Masak rica-rica ayam kampung ora ketang ayame rong blindi, banyune semangkok. Tapi kan gone awe bisa tekan adoh, niki arane ngancuraken sifat pelit, dene timbul rasa loman dermawan di dalam hati kita. Amin Allahumma. Mulut tanggene kitab Al-Adab, halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah senang memuliakan tetangga. Esyono lanjutane. Mangka na yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim dzaifahu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah senang memuliakan tamunya. Bu. Nun. Sering kerawuhan tamu napa mboten? Sering. Tamu mingguan napa tamu bulanan? Dalam harian. Emang wonten tamu harian? Wonten. Oh, tamu kreditan lagi utang. Macam-macam. Tapi pada tamu kreditan ikut tamune sampean. Wajib Anda menyampaikan haknya, sang tamu pun kudu sopan. Maka nek jenengan kerawan tamu sudah dikenal, udah dapat izin dari suami, jangan sampai tamu lama-lama berdiam diri di depan pintu. Tamu ini ngucap salam, assalamualaikum. Dijawab, waalaikumsalam. Ibu ini mundu jilbab selutuk, dibuka kelawangi. Ah, mangga. Pinara meriki mangga. Tamu ini disit singkong lunggu. Tamunya udah duduk nembe soibul bait melun jagong. Minum. Niki dudu arepan minum, iki lagi arep praktek. Jenengan paham, curiga nemen. Ya bukan praktek cerita, jenengan paham. Sebul bait pun lenggah. Tamune wis ambekan dawa. Sebul bait takon. Sami sehat Bapak Ibu. Sing langkung sopan nggih. Kados pundi pawartosipun? Sami sugeng Bapak Ibu sedaya. Kedawan ya cukup. Sehat Kang? Sehat. Sehat yuk. Tamune jawab, alhamdulillah bil barokah. Sakondureng jenengan sehat sak keluargi. Alhamdulillah kula sakeluarga sehat kabeh dongane sampean. Jenengan Kang Cilacap jam pira? Kok takone macem-macem? Ini bukan basa-basi. Anak-anak wadon lagi karo ngintip. Oh, tamune 5, gawe wedang teh 5.
Oh, adat Indonesia begitu, wedang teh sing ditambel. Wedang teh pun ditambel, diparingaken monggo niki Bapak Ibu unjukkan kendel. Sak wontene monggo. Kora diminum tamunya siang hari, mungkin lagi puasa. Kita ndak bisa memaksa. Niku monggo kersa sebul napa tamune niku badhe batalaken puasa napa mboten. Yang jenenge tamu kadang mungkin lagi nazar niku kan wajib sang tamu. Tapi kok bengi wedang teh ora diunjuk. Putih ya ora diunjuk. Amangka tamune ora pango berarti tamu ning njaluk kopi. Loh, kok tamunya enggak jujur? Ya ora mungkin. Masa nembe grok kopi. Emang nang warung. Namanya tamu yang duwe adab. Tidak seharusnya seperti itu. Kanjeng Nabi ngajarakan. Yang terpenting, sahibul bait, jangan sampai menawarkan dua pilihan. Kadang aku sering ditawani kayak gini. Pan nginum apa ora? Ya bingung aku. Pan nginum apa? Mikir aku sumpah. Arep jawab nginum, bukan aku dikira kiai celamitan. Nek orang nginum aku panceramah suwe. Jangan sampai Bu, seorang sahibul bait menawarkan badhe ngunjuk kopi napa teh salah. Sakuntene apa wedang putih tok biar apa Pak? Aja sampai menawarkan dua pilihan begitu. Badhe teh napa kopi niku ndak etis. Nek aku ditakoni badhe ngunjuk kopi napa teh tak jawab jus melon campur susu kan malah repot. Melon-melon kamu dia numbengi-bengi angel. Sing penting jangan menawarkan dua pilihan. Lah tamu ngobrol suwe yo kudu ngerti aturane. Apa tamu boleh nginep? Boleh. Nginep itu minimal 3 hari. Harus tahu aturannya. Jangan saniki pamitrin. Minta izin sama minimal ketua RT mengetahui. Apalagi tengah-tengah pandemi begini, wong nginep niku kudu ana surat rapid test dan lain sebagainya. Nginep itu sahibul bait harus persiapan. Rumah gak harus mewah, yang penting rapi, terutama kamar mandi. Walaupun maaf kamar mandine hanya terbuat dari gedek, tapi sing penting rapi. Aja sampai anak tamu nginep maaf kutang lengane pedot. Pating serumpel nang dabak sempak bolong pating cerantel. Wong lagi harapan anak tamu. Kukuti kabel lebetaken kamar niku aib. Anak wedok duwe bocah prawan diomongi, "No, sesuk ana wong nginep. Kowe kok biasane nang omah mung nganggo rok mini, rok pacet, sing blekan mburi njrempet silit mburi, blekan ngarep njrempet silit ngarep. Isuk ana tamu kowe nganggo baju sing sopan diomongi." Hari pertama sahibul bait masak apa? Tukokna daging sapi sekilo. Hari kedua masak sayur bandeng. Hari ketiga masak apa? Sayur bening goreng tempe nyambel terasi. Loh kok lama-lama turun pangkat? Iya mentamune ngerti setelung dinawaye pada Bali. Ya Allah Islam niku Pak. Mertamu nang ilmune, nampak tamu nang ilmune, niki bab luar biasa. Agama lain ndak ngatur macam seperti itu. Hanya kita wong agama Islam sing masyaallah punya syariat yang luar biasa. Beruntunglah kita lahir tenggene Islam, urip nganggo syariat Islam, moga-moga dipundhut pun dalam rangka husnul khatimah Allahumma. Amin Allahumma. Jam songo. Oh, jam songo waktu Indonesia Sirnabaya. Oh, dados teng Sirnabaya jami mundur. Berarti Sirnabaya pada pinter. Apa jenengan sing pinter ya apa aku sing dibodohi? Ngapunten sangat jujur mawon. Di tengah pandemi ini kita ndak boleh kumpul-kumpul itu lebih dari 4 jam.
Ya kula sering kena tegur dari pihak kepolisian. Nek ceramah rasa suwe-suwe, aku jawab lho. Yo, wong panitiane sing ngundang. Kula niku nek ceramah rata-rata niku 2 jam. Paling sedikit nggih 1,5 jam. Mboten pernah lan jarang kados nek ceramah namung sejam niku jarang. Tapi kemarin kula ngaji teng Banjarharjo Brebes, saking senenge enake lawas ora ngaji sekali ceramah 2,5 jam. Akhirnya Kapolsek nyindir, mumpuni dume 4 bulan ora ceramah. Sekali ceramah kok 2,5 jam para bengor lambene. Saya disindir begitu, ya kadang namanya orang seneng nih ora kerasa suwe. Maka dulu lockdown sekarang sudah new normal. Ya memang bukan berarti virus corona itu hilang nih kumboten. Cuma new normal sekarang sudah diganti jadi adaptasi kebiasaan baru. Soalnya new normal ini bahasanya aneh. New artinya anyar, normal artinya waras. Mas sabar lockdown jadi wong waras anyaran. Terus ini bahasanya adaptasi kebiasaan baru. Ngapunten sangat niki Bapak Ibu. Ini lokasi kedua saya hari ini. Oke niki batu Jumatan, kula ngisi pengajian dari Kecamatan Kresana Brebes Jawa Tengah. Saking kesana ternyata mobil kula wonten masalah nggon kampas. Kampas kupline niku ternyata radi telas, akhire kula mandhap rinteng Brebes radi dangu. Akhire kula maghrib paling isa wonten Brebes batu isa langsung mriki. Injang pagi nggih tesih wonten jadwal karena kula tesih kuliah yai. Lo skripsi niki karena mlebet 2014 2020 belum lulus guys. Ini namanya mahasiswa bukan mahasiswa. Niki mahasiswa dablongan wis ora karo-karuan. Harusnya saya sudah kena DO karena peraturan terbaru dari Menteri Pendidikan 14 semester harus sudah out dari kuah kampus. Tapi karena ada corona, jebule corona niku musibah tapi gawa hikmah. Jadi yang harusnya 14 semester DO, tapi karena corona 15 semester diperpanjang. Ngebut lo saiki lagi garap skripsi. Alhamdulillah pun bab 4 niki usawet hampir rampung. Yon pandongane pun kiai. Karena saya walaupun seorang mumpuni yang mungkin jenang sering meriksani teng YouTube atau televisi, tetap saya perlu ngaji, tetap kula niki kudu nimbang ilmu. Nah terus duki satriki kiai dalam tesi mondok teng pesantren. Tesi ngaji teng pesantren Darussalam Dukwalu Purwokerto. Kiai kula Loyerham Almarhumullah Romo Kiai Hari Sofa. Kula nggih tesi mondok teng Al Amin Pabuaran Kiai kula Abah Ibnu Mukti. Alhamdulillah kula tesi teng IAIN Purwokerto semester akhir niki, semester 15. Ngomong 15 support nemen aku ya. Semester 15 dan saya Fakultas Dakwah jurusan Pembimbingan Konseling Islam ingkang ekstensi. Dados kula nek kuliah niku hanya Jumat kali Sabtu. Lan njenjang jadwal kula kuliah online dados alhamdulillah nyuwun pandonganipun. Lan kula nun sewu kula nyuwun bantuan, bukan kula suuzon ataupun apapun nun sewu niki kadose bansere tenagane radi kirang kabah. Kemarin saya ngaji di Karangampel Indramayu, macem teng Krangkeng. Maaf ngapunten, saya harus menyampaikan informasi sing rada pahit ngaten. Yeniku setelah pengajian, bahkan di tengah pengajian banyak sekali yang kehilangan barang-barang berharga. Dan kejadian 1 tahun yang lalu saya sendiri kecopetan HP teng Karangampel. Gara-garane muslimatan persis teng Pantura ngapunten niki. Persis teng Pantura, Pantura niku sebelah ditutup jalannya untuk pengajian. Ning anehnya itu pengajian muslimat ning mboten wonten banser sama sekali, ternyata kurangnya koordinasi. Jomong bludak luar biasa. Mungkin nggih 2 kali lipat ini ning mboten wonten penjagaan ketat. Sampai sing kehilangan gelang mawon bunyai niku 20 gram kehilangan gelang. Lajeng HP niku sekali ngaji pitung HP sing kehilangan HP termasuk HP niku lho diincer. Ada iki kan luar biasa tukang copet. Lah wingi teng Krangkeng niki. Krangkeng berarti Indramayu juga nggih. Rekon nggih. Teng Krangkeng kula ngaji teng mriko. Kula sampun dugi teng pertengahan acara ada lurah Karangampel telepon. Hati-hati Pak, wingi kejadian di sini
banyak yang kehilangan. Ternyata hal itu langsung diumumkan sahibul hajatnya kehilangan dompet kali, HP-ne 3. Dan saya tadi di Brebes bunyai niku kehilangan gelang 30 gram. Padahal niku nempel teng tangan nun sewu. Lajeng HP-ne putrane bulur nggih dicopet juga. Dados ngapunten, bukan saya suudzon niki ngapunten sangat ya Bapak Ibu. Ning kosong kanti sangat jenengan menjaga diri sendiri, menjaga keluarga, sinten kemon sing debat Bapak mriki. Karena memang niki rame sangat Pak tukang copet. Lho wingi teng Brebes niku blutak jamaah teng Bulakamba, Masya Allah ribuan sing hadir, hampir 11.000 polisi banser niku mboten kuat. Malah wonten niki juga hipnotis teng pengajian. Itu mboten kerasa banda donyane dipundhut dan malah ngangge, maaf, ngangge jas GP Ansor. Bukan orang GP Ansornya, tapi niku apa nggih? Namung nggih apa namine? Ngangge menyamar. Menyamar leres. Menyamar mbuniku jaket GP Ansor mundut teng pundi? Dan ternyata akhirnya, oh itu bukan orang GP Ansor dan itu bukan orang situ, orang luar daerah. Maka nikilah sefitnah luar biasa karena adanya musibah ini. Akeh wong pikirane cemdekan, enggak punya iman. Pentingnya ngaji ngatur jiwon dandani ati, sing apik-apik dikandangi, sing olo-olo dilereni, benefikan tok rahmate ilahi, amin Allahumma. Saya apresiasi persiapan luar biasa, izin kali kecamatan, Masya Allah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita dari Korpesi Oke Blok Singapura niki. Mudah-mudahan hadir kita wonten mriki dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabar yang sehat panjang yuswa, nyusika manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyah ingkang soleh lan solehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan gesang sakit husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Kusunan pun konduran pun jengkar rumiin, karena kusun kanti sangat doa sak mangke kalian Bapak Kiai. Sepindah kulo santri, kedua kulo tiang istri, amat sangat dak santun, closing ceramah kok doane diborong teng kulo, niki mboten etis. Maka kulo tetep wonten mriki, andan jenengan sedaya kanthi hikmat, derek mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami Bapak Kiai. Ngaten nggih Bu nggih? Ngaten nggih Bu nggih? Atas semasun Bapak Kepala Desa, atas nama pemerintah Desa Surabaya, atas semasun para Rama Kiai, lan matur semasun sedaya panitia, mudah-mudahan anda dukin dalam kanthi lucang widodo, mboten wonten alangan satunggal permonopo saged pinanggihan malisane sobdal. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat, sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan Bali, maka bapane bojo maning. Ampun kondur min, klesun kanti sangat sabar sautawis, kita mengaminkan doa saking pagi. Ngaten nggih Bu? Matur sembahsun atas pengawasan dinten menika, segala kekirangan kula nyenaki pangapunten, segala khilaf kula nggih nyuwun pangapunten, nyuwun barokah bimbingan doa saking para kiai, mugi-mugi sangga saged pinanggih. Shirodalladzina anhamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.